Kidung minangka pambuka Hamurwani ing pahargyan puniki lekasing setya kang tumanduk sang pinahargya mrih lestari kang Hesti kula nuwun Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukron lillah la haula wala quwata illa billah. Wonten ngarsanipun para priyagung para sesepuh ngaturaken wilujeng dalu saha wilujeng pepanggihan. Ingkang salajengipun wonten keparingipun kula kepareng badhe hangaturaken menggah wigatosipun pahargyan wonten ing rikalenggahan menika. Katiti Bapa Suratno sekalian Ibu kepareng hanatepi darmaning asepuh hangunduh temanten sarimbit pun bagus Andrian Juhansah ingkang sampun kepareng Hanjatu Kromo mateng Amirul Virgianti Atmojo Putri saking Bapa Sahli Ibu Surami ingkang mijil saking Sumber Tempurejo RT 3 RW kalih Sumber Banjarsari Surakarta. Rehning sampun handung kapwahyane mangsa kala tumapak upacara adat ngunduh temanten wonten ing rikalenggahan menika. Lumantar kadang paguyuban campur sari sedayu ingkang mijil saking Keyongan Nogosari Boyolali Giyo Sesanti mrih mulyaning sagung dumadi pramila daya pangandali ora sigra hambuka wiwaraning pawiwahan sumangga sumangga.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Nuwun wonten ngarsanipun para priyagung, para sesepuh pini sepuh ingkang binektinan saha ingkang sinuyudan dening pabrayan agung. Wonten ngarsanipun para tamu kakung putri minggang para tamu ingkang sinedahan langkung rangkung baraya gung saking Bapa Sahli miwah Ibu Surani wijil saking sumber RT 3 RW 6 sumber Banjarsari Sukoharjo ingkang winengku ing pakurmatan. Para pangemban pangembating praja satriya nayakaning nagari minangka pandam pandoming kawula dasih ingkang tuhu pantes kinurmatan. Datan katalupen para kadang taruna muda werda muda-mudi ingkang winantu ing suka basuki. Wonten ngarsanipun para kadang sutresna pametri budaya adiluhung wonten ing wewengkon dukuh Mberan Ismayasa ingkang winantu ing pakurmatan. Pambukaning atur sumangga sami sesarengan ngluhuraken asma dalem Allah Subhanahu wa taala inggih awit nugraha ingkang sampun kaparingaken dumateng panjenengan sedaya lan kula satempah dalu kalenggahan menika sampun keparing hambabar kawilujengan katentreman kabagas warasan lahir trusing batos nuju hari piniji kang pinanci Surya Candra miyang warsa ingkang pinanci kanthi dinten Senin warsa Surya 6 Oktober 2019 saking keparingipun Bapa Suratna sekalian Ibu kepareng Hampiwaha angunduh temanten dene keparenging Bapa Suratna sekalian Ibu kepareng badhe hangajani karya wonten ing rikalenggahan menika. Saking keparingipun Bapa Suratna penganten sekalian badhe kawiwaha anut satataning tata cara ingkang taksih mekar ngrembaka wonten ing tlatah dukuh Mberan mriki ingkang sedaya hamung hangebdat budayaning karaton Surakarta hadiningrat. Saking Bapa Suratna kepareng hamiwaha nyuwun tambahing donga pamuji dumateng para tamu sedayanipun mugi lampahing tata cara pahargyan wonten ing rikalenggahan menika wiwitan tengahan ngantos pungkasaning pahargyan tansah manggih zuwana kalis ing rubeda.
saking keparingipun Bapak Sekerano sekalian kula ingkang kapitedah sinaraya hambuka wiwaraning suka wenganing wicara dwaraning kandha mangka jejering pambiwara kepareng badhe hangaturaken urut lampaning tata cara pahargyan wonten ing ri kalenggahan menika. Tumuten acara ingkang angka sepisan nuninggih sawaningipun putra temanten Sarimbit tumuju wonten ing ajenging wiwara ingkang saperlu kapacak tata cara atur pasrah saha panampi. Saparipurnanipun acara pasrah panampi ing mangke ya temanten Sarimbit kepareng badhe kaboyong wonten ing sasana wisuda tama nuninggih sasana rinengga. Sasampunipun temanten Sarimbit lenggah wonten ing sasana rinengga kapacak tata cara adat sawatawis sungkem pangabekten purna sungkem pangabekten ing mangke kepareng badhe dipun adani tata cara tumplak punjen. Saparipurnanipun tumplak punjen ing mangke Bapa Suratna kepareng badhe mangayun wonten ing ngarsa panjenengan sedaya. Bombong awit nampi rawuh panjenengan kepareng badhe atur panembrama tuninggih atur pambagya arja. Saparipurnaning tata cara atur pambagya harja ing mangke kepareng badhe dipun wonteni tata cara kabudayan kuninggih tata cara begalan. Saparipurnaning tata cara begalan ing mangke sedayu laras badhe mangayun wonten ngarsa panjenengan sedaya lumantar sukalalipur ingkang dipun pangarsani dening Kadang Sumijo. Mekaten menggah urut sareng lampaning tata cara pahargyan wonten ing ri kalenggahan